Dek, ora bakal wani. Itu kan Mbak ya. Nah terus? Ya Allah. Enggak apa-apa Mbak, lanjut ya. Nanti jalan. Itu kan Mbak ya? Ya wes anu ingeti Mbak ya wes. Oke. Kuwi arep apa Mas? Enggak apa-apa Mbak, lanjut wae kok. Aku ki pengen ngerti kok. Tak video nang TikTok wae jangan Apa-apa di follow ya? Heeh ya. Di follow ya. Nah lanjut wae Pak apa-apa. Kuwi acara apa? Enggak Mbak, lanjut ke piye to? Lanjut wae. Salah di. Bintang piye sih? Ayo anu. Engko saya ya. Saya Mbak ya. Makasih. Pripun? Jadi kenyataan Sonya. saat kau cakap tak bisa. Itu mesti kurang saja gitu. Menurutku ki niki nggone lumayan apik, tapi iki cuacane emang menurutku ki niki nggone lumayan apik, tapi iki cuacane emang yo lagi ngene iki. Biasa. Kanca YouTube nek pengen apa? Nek pengen moro wae. Piro membayar parkir ya? Cukup parkir 5.000. Nek iki ngomong. Apa? Ngomong. Gak wis ini mlaku. Iya tuh. Yang piye perasaan iwak akeh engke cukup sekilo 15.000. Larang gak menurutmu? Gak murah ya, Mas. Murah. Iki ana kanca-kanca gawe video ya. Cuma iki rame ya. Hah? Iki ketokno raiku. Iya ya. Tak ketok terus ini. Gimana ora kenal karo cewek kae. Iki nganu iki ana kae sing wong wedok TikTokan. Ayo jajal kenalan nek menawa oleh. Oke. Emang wani tenan? Wani lah. Iya wis buktekke. Wani kenalan? Wani. Tenan Wani lah ya. Wong lanang kudu wani. Masuk. Anu pek cah wedok. Oke. Jatuh bro kita. Dek, ora bakal wani. Itu kan Mbak ya. Nah terus? Ya Allah. Enggak apa-apa Mbak, lanjut wae. Nanti jalan. Itu kan Mbak ya? Ya wes anu ingeti Mbak ya wes. Oke. Kuwi arep apa Mas? Enggak apa-apa Mbak, lanjut wae kok. Aku ki pengen ngerti kok. Tak video nang TikTok wae jangan Apa-apa di follow ya? Heeh ya. Di follow ya. Nah lanjut wae Pak apa-apa. Kuwi acara apa? Entang Mbak lanjut ke piye to? Lanjut wae. Salah di. Entang piye sih? Ayo anu. Engko saya ya. Saya Mbak ya. Makasih. Pripun? Oh. Oh iya, iya. Sonya. Tapi menurutku apik sih, koyo adem. Iya. Oke Mas, monggo. Masnya lagi mancing. Ya, Oke. guys. Halo guys. Oke. Aja lali subscribe loh. Kami channel apa ora Mbak Dudo. Masa Emang baik tokan. iya harusnya kowe
jaluk iki nih. Engko tak jalukke. Iya engko ae. Tapi aku termasuk wanita maksudnya kan Nih. berarti Soleh kok. aku di mental. Mental. Aku gak wedinan. Gak Aku wedi ya. Sing rekam wedinan. Iyalah, ruqyah Kak. Sunat tak. Pokoknya bulan ngarep nek aku tuku kamera, engko ngeprank karo sing nggo kamera iki. Wis nggo kamera jenenge sapa iki? Mas Eko Blora. Oh, arek ngendi? Kang ngendi wonge? Engko wani enggak anu apa? Kenalan mbek kae. Wani ya? Ya wani ya. Wani. Iki jenenge apa iki kok jembatane dawa men koyo ngene iki? Jembatan kasih sayang. Kasih sayang. Oh, tapi kok jomblo. Berarti gak kasih sayang, kasih sepi. View-ne barang diambil. Oke. Iki kene rano. Kowe nyang kene biasane kerja apa ae? Aku gumpam rene. Eh. Tapi yo lumayan lah nggo refreshing otak. Ya jarene karo PK Bandungan kae piye? Ya. Kam Bandung. Sing biasa nduk gowo nyang kamar kae lho. Ora. Masa. Iki lokasine ndi iki? Bawen apa? Bawen ya, Ambarawa. Blora ngendi lah? Jawa Timur atau Jawa Tengah? Blora di Blora ke Jawa Tengah. Masa? Juta. Ngendi? Nah, itu masih mana? Aku. Aku kene aku.